mung liwat dalan jeneng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuwin para guru-guru kita, eyang-eyang kita, bapak-bapak kita, ibu-ibu kita kang sampun swargi. Ngeningken cipta milih golek sing bisa nampa rapuhmu, dudu mung kagum nyang kaindahanmu, merga kanca sejati, yaiku sing mampu nenane resahmu, nutupi aibmu lan ajeng bersyukur merga ana kowe. Basane wong sing tau ceblok niku, sesuk nek aku wis bisa ngadeg jejeg dhewe, kowe tak critani rasane diadoi wong merga ora duwe apa-apa. Urip iki dudu perkara utawa dudu soal menang utawa kalah, kasil utawa gagal. Ning urip niki sapira akeh lan gedene awake dhewe dadi sing dipercaya lan manfaat kanggo sekitar. An-Nabi sallallahu alaihi sholawatullahi alaihi wa yanalul barokah kullu man shollallahu alaihi. Alhamdulillah, matur suwun sangat dumateng Gusti Allah. Kita sedaya dalu niki saged kempal wonten niki. Mugi-mugi kita asal barokah saking omah Fatihah niki, langsal barokah saking Mbah Yai Sudrun. Mugi-mugi kita sedaya terkhusus kula tambah sae, tambah bening atine, tambah api uripe, tambah manfaat damel umat. Nyuwun berkah barokah saking Mbah Yai Sudrun. Mugi-mugi kita sedaya tambah istiqomah nek ibadah, tambah manfaat damel umat. Amin ya rabbal alamin. Dados kula niku kuangen ngentosi jamaah niki. Sebabe lek pas ati susah ngoten niku, salah sijine sing saged ngilangi kesusahan niki nggih tumut jamaah Fatihah niki. Niki kula niku kalih bojo niku lek pas rada gak penak ngoten, jenenge wong rumah tangga kita. Pas kula salah utawa mboten jenak teng manah niku, salah sijine lek dugi mriki niku utawi mirengaken tembang-tembange Mbah santri-santrine Mbah Yai Sudrun niku teng manah niku remen. Dados kula badhe omong kalih sinten mawon sing ningali videone kula niki, jenengan teng pundi mawon. Lek sumamane karo bojomu rada gak pas, rada enek slang ngoten, cobis jenengan tumut jamaah omah Fatihah niki. Utawi jenengan mirengaken tembang-tembange saking santrine utawi putra-putrine Mbah Yai Sudrun niki, insyaallah nambahaken mahabbah. Kula niki setiap wangsul saking mriki niku teng ati niku tambah mahabbah. Selain mahabbah teng Kanjeng Nabi, mahabbah teng bojo nggih tambah mahabbah dumateng bangsa lan negara. Terutama cinta terhadap budaya Jawa. Lek semamane panjenengan pengin oleh pengerten, oleh ilmu sing genah niku panjenengan amale surat Al-Fatihah. Bakal tumeka mangsa, para manungsa padha pating balung kaya nang walang kang bubar. Bakal tumeka mangsa gunung. Sopo sing andalane ana ing kono? Wahyune bakal isih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم Apa tuh? الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
Alhamdulillahirrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monggo kawula aturi sedaya mawon ngaturaken penyuwunan dhateng Gusti Allah. Monggo ndamel tanpa makelar tanpa berantik butuh sampean napa teng Gusti Allah mung liwat dalan Jeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuwin para guru-guru kita eyang-eyang kita bapak-bapak kita ibu-ibu kita yang sampun swargi ngeningken cipta milai Allah Menengah cipta selesai. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tugale memberi cecah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nulatu laku utama tumrape wong tanah Jawi wong agung Kesi Gondo Panembahan Senopati Kepati Amarsudi Kepati Amarsudi.
goleka sing bisa nampa-nampa rapuhmu, goleka sing bisa nampa rapuhmu, dudu mung kagum nyang kaindahanmu, merga kanca sejati yaiku sing mampu nenane resahmu, nutupi aibmu lan ajakmu bersyukur merga ana kowe. Sepindah malih yen golek kanca ya ngudya sing nampa rapuhmu, golek jodoh sing nampa rapuhmu. Ke umah kayak kono iki. Bismillahirrahmanirrahim, kula baleni malih. Dados lek semono iki ya wis ngene. Wong pancen ya musim udan mampune sak pira wis ndak apa-apa, Bu. Sudah usah gelo, lah garakne uripmu niku kulino kelangan syukur, kulino kelangan marem mergo napa? Gelo niku lho mergo. Angger udan kuwi ora gelo selesai. Aku takon, udan kuwi sapa sih? Gusti Allah. Panas? Gusti Allah. Tak balen malih lek kabeh mek Gusti Allah kuwi lila. Dadi aja ngoyak-oyak lilane Gusti Allah. Monggo Gusti Allah ra lila, kowe ora dadi wong, kowe dadi kadal. Dadi apa? Iso dadi kadal kowe. Mergo Gusti Allah lila, makane kowe dadi wong. Kaya ngoten niku. Tak baleni maneh. Goleka sing bisa nampa rapuhmu, dudu mung kagum nyang kaindahanmu, merga kanca sejati, merga kanca sejati yaiku sing mampu nenane resahmu, sing mampu nenane resahmu, nutupi aibmu lan ajeg bersyukur merga ana kowe. Terus ora kok malah nyebar aibmu ki ora, kuwi kanca sejati. Kaya ngoten niku. Maune iso didilat bokonge mergo legi dengkule legi didilati, bareng ngono uripe sobek sehingga gak iso didilat bokonge karo dengkule. Jetakire mok sebar aibe. Ora ngono kuwi. Umat Rasulullah mboten kaya ngoten niku. Terus nenane resahmu, lek kowe resah iso tenang. Kuwi kanca sejati. Ceklen jerek ya. Makane sahabat resah kaya apa zaman semanten wiwit Khandaq, perang Badar. Nggih, ngadepi PR urip sak pirang-pirang para sahabat niku Rasulullah iso tenangne. Dados kaya ngoten niku. Resahmu iso tenang. Mergo kancamu niku wae. Ora kok mbak, malah wong kowe wis budrek ketemu malah tambah. Kowe wis budrek ketemu malah tambah. Kowe mumet ketemu malah tambah. Kuwi urung kanca sejati. Ora ngono kuwi. Dadi lek iso usahakno, golek kanca lek kowe resah iso tenang nalika ketemu. Nek kowe duwe aib mboten dibedah aibmu. Kaya ngoten niku. Bahasane wong sing tau ceblok niku, sesuk nek aku wis bisa ngadeg jejeg dhewe, kowe tak critani rasane diadoi wong mergo ora duwe apa-apa. Kaya ngoten niku. Urip iki dudu perkara utawa dudu soal menang utawa kalah, kasil utawa gagal. Ning urip niki sapira akeh lan gedene awake dhewe dadi sing dipercaya lan manfaat kanggo sekitar. Dadi kaya ngoten niku dudu perkara kalah, dudu perkara kasil, dudu perkara gagal. Ning urip niku sapira akeh lan gedene awake dhewe dadi sing dipercaya lan manfaat kanggo sekitar. An-Nabi sallallahu alaihi sholawatullahi alaihi An-Nabi siapa? Sholawatullahi alaihi wa yanalul barokah wa yanalul barokah kullu man sallallahu alaihi Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.
Ana cerita donya gak pinter ngaji ning donya dadi biasa-biasa aja mboten pinter mboten. Ning sinau pinter ngajeni merga tata krama luwih apik ketimbang golek rai. Kaya ngoten niku. Mila urip niki mboten mung terlalu dibebani dening ambisi-ambisi duniawi. Mergo semakin awake dhewe ngoyak-oyak duniawi, ngoyak-oyak donya tanpa arah, saya aku lan sampeyan adoh sangka katerangan sing sejati. Dadi ceritane niku sing donya. Neng iki ndi yo? Ngobrol niku tanpa arah. Tanpa arah. Kaya nang sawah, nyeblung tengge sawah. Sampeyan sing goleki napa? Sawah. Wis ning kali dadak goleki kali, padahal wis tengge kali. Mestine wis nyemplung kali. Ini biasane napa? Mancing. Golek iwak apa maneh? Jaring. Golek sekali. Wis ning kali kok dingu lho kali ndi? Iya ngono. Ning sawah iki biasane napa? Macul, tandur, ngarit, napa? Golek gemak, nyuluh gemak. Niki ora. Neng sawah, mergo tanpa arah niku wae. Lho sawah iki ya. Duwe kok ngene. Nek donya nggih ngoten. Aja terlalu dibebani dening ambisi donya. Lek terlalu dibebani kali ambisi donya. Repot ngen. Wis kena ning sawah sing goleki sawah. Mergo semakin kowe ngoyak-oyak donya tanpa arah, semakin kowe ngoyak-oyak terlalu ngoyak-oyak donya tanpa arah, saya kowe adoh sangka katenangan sing sejati. Dados butuh sing sejati carane ya kaya ngoten niku. Dados niki rawuh Den Surya sembah nuwun Yai Nawawi, Kaji Nawawi, Mastik Turen. Lek Kaji Nawawi iki pancen nambah-nambahi ya, wape nambah-nambahi. Terus niki jadi si jembar lek sampean ben gak uyul-uyulan ning kono nek iso kok. Iso kok. Gak apa-apa sampeyan mangkat ini. Nggih jembar niki. Gak apa-apa mriki lho, saniki Mbah Sudrun Padeprono. Nah, kene sindi-sindi tembok kan penak. Sing gede sing dine. Nggih sembah nuwun Den Surya. Sembah nuwun Kang Kaji Nawawi Panjen, Mastik, Turen dan rombongan. Ngoten iki kanane Mastik. Lah opo banyune niku mudhun tapi angger kowe iki lilo selesai mek kowe kuwi tok. Kowe budir kowe sumpek iki mergo kowe ora lilo. Mari kene tak jak anu rek, tak jak ubah-ubah yo rada semangat. Engko tanganku mulai nyanti sampean ceritane golek tangga. Golek napa? Tangga. Bebenek sing lara-lara, gak enak-enak awake diangkatne kira-kira lagune napa sih? Cerita dunia, nggih sahabat silakan, monggo gamelan terbang sewu. Iki Pak dalam bareng kita ganteng begini. Lakonono panguripan ana donya iki tanpa ngejarne donya, urip ana jerone awakmu. Tak baleni maneh. Aja moman dhewe ya, suwe Pak. Aja moman dhewe, Pak Kyang. Aja moman dhewe. Lakonono panguripan ana donya iki tanpa ngejarne donya, urip ana jerone awakmu. Karana yen sinau prau nalika prau ana dhuwur banyu, prau mampu berlayar kanthi sempurna.
Nanging nalika Bayu mlebu nang jero prau, praumu mesti kerem. Praumu mesti siji. Sing nomor loro, dadi wong melarat lan sugih kuwi ora kok mergo sregepe tandang gawe, niku mboten. Dadi wong melarat lan sugih kuwi dudu mergo lan sregepe tandang, ning wis katentuan, katetepan sangka pangeran kang mangga tunggal, katetepan sangka pangeran kang maha tunggal. Kaya ngoten nggih. Terus ora kok mergo sregepe takon mantri lho. Esuk tangi tebang tebo. Mari ngono teko sore ngambung bojone dilut. Budal maneh terus deres. Lho tuwur sune. Ngono sik dipaidu. Mergo dikira ndelikne tase tukang kendang. Enggak kok iso mau arani tenanan kok resu tenanan piye ceritane. Lah, emput dilungne lho, Pak. Dilungne terus dunggane pick up. Lah, mantri yo ora tanggung jawab, dadi ora ngaku. Ya, bener tenar wae. Ngomong tanggung jawab sik nang mantri lah. Nyatane mantri wani rabi. Pancene urung sik sabar. Ora ada. Dadi ngene. Sampeyan ora ngerti masalah apem dunya iki percaya. Apem akhirat ku urung mesti padha karo apem dunya, urung mesti. Nggih, sajane atine marem, motone marem. Kan jur dadi ibadah. Sing penting golek jodoh, gak golek bojo. Nek golek bojo bolak-balik iso ganti. Iso ganti. Takono ke atim, lek ngomong niku takono ke atim. Bojo iki ganti, bojo iki ganti, bojo iki ganti mergo brangetan brangkulon. Terus lho. Takono jeragane sapa sing bakal supir iso? Pak Nur. Apal lho brangetan brangkulon. Terus meni-meni Pak Dung nek butuh napa golek jodoh. Gak golek bojo. Lek jodoh mesti dadi bojo, lek bojo mesti jodoh. Iceklen iki. Kaya ngoten iki. Nah, sadere kula terus nek sik to. Iki wayah genduren apa mateng apa piye kae? Wis ya. Oke. Saya gendurenan apa ya Pak Cek ya? Apa gugur gunung apa-apa kanca-kanca ben genduren. Wis monggo apa apa wis sangarmu sing rada dawa ya genduren suwe-suwe ya langsung genduren ya saderenge kula lebokne teng Mastik Bedarse dan Surya sih dar. Oke, ya jenengan sih berarti tugasnya. Kok pergi anak-anak mau ayu-ayu nih, mesti Kok ya itu sak turun namaste. Duduk yo betul kok. Ya aku wis ora ngomong lho. Ya sebelum ke Mastik dari Turen Malang terus Yai Munir, ada Yai Haka, yuk gitu, titik-titik. Monggo, bismillahirrahmanirrahim. Biar anak-anakmu bisa menikah ini. Monggo, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Monggo kali dari disekecakaken sumangga dahare dinikmati, mugi-mugi barokah damel kita sedaya.
damel umi mami sing kathah supados tambah cantik barokah saking omah Fatihah mriki. Di sekecakne yang dari sing kathah dan kita lek ngopeni ngono. Nggih sedayane di sekecakne nggih darane. Mugi-mugi barokah manfaat fi dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Nggih bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Alhamdulillah dalu menika kita sedaya saged kempal wonten mriki. Mugi-mugi kempale kita sedaya wonten mriki saged manfaat fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi silaturahmine kita wonten mriki niki wau angsal ridhone Gusti Allah, angsal pitulungane Gusti Allah, angsal syafaate baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi silaturahmi kita wonten dalem mriki niki wau dalem Mbah Yai Sudrun Omah Fatihah. nggih daleme omah Fatihah. Mugi-mugi nambahaken rasa ittaqullah. Mugi-mugi silaturahmi kita wonten mriki niki wau nambahaken rasa ittaqullah, rasa wedi, rasa taat dumateng Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga barokahe kita silaturahmi wonten mriki niki wau dadosaken kita sedaya tambah cinta dumateng habibina wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barokahe silaturahmi kita wonten mriki niki wau nambahaken rasa taat bakti dumateng tiyang sepah kita kiambak-kiambak. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi barokah kita wonten mriki niki wau dadosaken ati kita sedaya tambah bening, tambah manfaat damel umat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah matur suwun sanget dumateng Gusti Allah. Kita sedaya dalu niki saged kempal wonten mriki. Mugi-mugi kita angsal barokah saking omah Fatihah niki, langsal barokah saking Mbah Yai Sudrun. Mugi-mugi kita sedaya terkhusus kula tambah sae, tambah bening atine, tambah api uripe, tambah manfaat damel umat. Kita sedaya wonten mriki kempal wonten mriki nyuwun berkah barokah saking Mbah Yai Sudrun. Mugi-mugi kita sedaya tambah istiqomah lek ibadah, tambah manfaat damel umat. Amin ya rabbal alamin. Sepindah malih kula ngucapaken matur suwun sanget dumateng omah Fatihah, terkhusus damel Mbah Yai Sudrun lan para santri-santri niki saestu saged dados hiburan damel kula niki lan sedaya jamaah Fatihah niki. Matur suwun sanget wontene omah Fatihah niki iso dadi pengiling-iling, saged dados penenang damel ati kula, atine keluarga kula, lan kula yakin dados suatu kebahagiaan, suatu ketenangan damel sedaya jamaah Fatihah. Niki kula tak cerita sekedhik. Dados kula niku kuangen ngentosi jamaah niki tanggal pinten ngoten niku. Sebabe lek pas ati susah ngoten niku, salah sijine sing saged ngilangi kesusahan niki nggih tumut jamaah Fatihah niki. Niki saestu mboten kok ngomong ngeten iki bobong niki mboten. Niki teko ati niki. Niki teko ati. Mergo kula yakin sesuatu hal yang dari hati itu akan sampai ke hati.
Niki kula niku kalih bojo niku lek pas rada gak penak ngoten. Panjenengane wong rumah tangga kita. Pas kula salah utawa mboten jenak teng manah niku salah sijine lek dugi mriki niku utawi mirengaken tembang-tembange Mbah anu santri-santrine Mbah Yai Sudur niku teng manah niku remen utawi bar ngoten mawon bar ketemu kalih Mbah Yai Sudur ngoten niku teng ati niku iso tambah berbunga-bunga. Weh. Saestu niku. Ngono Tri. Wong kondang sak donya ngakoni kowe kok ora. Sing kula herani niku ngeten. Sak sampune ketemu Mbah Yai Sudur utawi sak sampune tumut jamaah mriki niku. Kalih bojo niku iso tambah tresno. Niki wallahi demi Allah. Mboten kok maksude ngapusi ngono mboten. Mung manis-manise lambe ngoten mboten. Niku Gusti Allah sing mau ngerti niku. Saestu niku. Dados wonten suatu barokah maunah saking mriki niku saestu. Dados kula badhe omong kalih sinten mawon sing ningali video ning kula niki. Jenengan teputi mawon. Lek sumamane karo bojomu rada gak pas, rada enek selek ngoten, cobis jenengan tumut jamaah omah Fatihah niki. Utawi jenengan mirengaken tembang-tembange saking santrine utawi putra-putrine Mbah Yai Sudur niki. Insyaallah nambahaken mahabbah. Mboten namung mahabbah dumateng Kanjeng Nabi, tapi mahabbah dumateng bojo iku iso tambah tresno. Dilek bojone sampean rada rewel, gak patek tresno ngono coba sampean buktekno. Sekali-kali sampean ajak mriki, ajak tumut pengajian Fatihah niki. Insyaallah kula pun buktekne niku tambah tresno karo bojomu. Lan mboten pekados tangkret umi niku. Kula niku setiap wangsul saking mriki niku teng ati niku tambah mahabbah. Selain mahabbah teng Kanjeng Nabi, mahabbah teng bojo nggih tambah mahabbah dumateng bangsa lan negara. Terutama cinta terhadap budaya Jawa. Salah satu hubun watun minal iman, salah satu tandane awake dhewe tresno kalih negara niku kan nggih tresno karo budayane awake dhewe. Niku saestu. Dados monggo panjenengan sing enek masalah karo anake, karo bojone utawa enek masalah kalih keluargane, monggo nderek-nderek tumut jamaah Fatihah niki. Insyaallah barokah saking tumut jamaah Fatihah niki nambahaken katresnan dumateng garwane panjenengan. Amin ya rabbal alamin. Niki sesuai kalih dawuh para yai niku diterangaken bahwa salah satu yang akan membuat hati kita baik, seumpama kita pengen menjadi orang baik tapi kok ora iso apik terus, wis apik elek nah. Salah sijine niku dawuh Mbah Yai niku kaping sepindah sowan utawa silaturahmi dumateng para kiai. Salah sijine nggih Mbah Yai Sudur niki. Kaping kalih ziarah wonten makome wali-wali Allah. Kaping terakhir kula niki wau pas badhe bidal niki, pas kula ngimami salat maghrib niku wau wonten omongan teng ati kula, teng kalbu kula. Engko omong ana lek kene kono lek iso lek semamane panjenengan pengin oleh pengerten, oleh ilmu sing genah niku panjenengan amale surat Al-Fatihah. Sampeyan amal ki Al-Fatihah carane niku jenengan siapne toya riyin, toya putih, toya cetak ngoten niku. Tawa niku. Terus diwaosni Al-Fatihah ping 70. Al-Fatihah ping 70 diulangi ping 7 dina. Di cara ngamalne niku niki wae pas kula badhe mriki, pas kula tasih ngimami salat jamaah. Wonten omongan niki kan ngomong nih, kula nggih namung ngomongne mawon niki. Terus lek pengin oleh ilmu sing genah, pangerten hikmah
niku monggo diamalni surat Al-Fatihah ping 70 ping 7 ambalan ping 7 dina. Terus derenge ngamalan niku nyiapne banyu putih sik, terus maos Al-Fatihah ping 70 sak sampune ngoten diombe. Niku dilakoni ping 7 dina. Insyaallah angsal ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Insyaallah sing diutang yo ndang lunas. Sing enek masalah nggih ndang selesai. Selain niku mungkin ngilangi penyakit hati. Niku mungkin insyaallah saged tarkul maasi. Selain niku mungkin angsal ilmu hikmah, ilmu pengertian, ilmu sing genah. Mbuh teko ngendi? Mulai teko ati, mbuh enek sing ngandani ngoten insyaallah asal ilmu hikmah niku wae. Monggo sing purun ngamalni panjenengan amalke mugi-mugi manfaat di dunya wal akhirah. Nggih, kula nyuwun tungane mugi-mugi jamaah niki saged tambah rami, saged manfaat di dunya wal akhirah. Mugi-mugi Mbah Yai Sudrun lan sedaya yoga-yogane santri-santri niki diparingi kesehatan, diparingi kekuatan, saged istiqomah, saged terus memberikan ghirah, semangat, saged ngilangaken penyakit-penyakit ati wonten atine kula lan sedaya sing mirengaken tembang-tembang jenengan. Mugi-mugi pahalane, manfaate, barokahe lumeber dumateng panjenengan lan keluargane panjenengan sedaya. Sepindah malih kula Samsudin ngucapaken matur suwun sanget dumateng Kang Mas sedaya niki. Matur suwun sanget nyuwun sepura dari saged maringi napa-napa. Dan mugi-mugi Mbah Yai Sudrun diparingi kekuatan iman dan Islam, saged istiqomah bimbing kita sedaya. Sepindah malih matur suwun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, ngene yo. Kowe mangan, gak apa-apa. Mangan. Gak apa-apa. Kabeh sing teko omah Patekah niki dadi tuan rumah. Dadi omah Patekah niku weke wong Patekah. Omah Patekah weke wong Patekah. Jadi Anda semua menjadi tuan rumah wonten omah Patekah. Ojo dadi dayo. Iki omahmu kangge Patekah. Siji, sing nomor loro. Iki bentuk sodakoanku 36 hari sekali ya. Aku ki arep piye kan tau leles. Ngasak. Leles itu napa? Leles sama dengan ngasak. Dadi liku luru liku ngasak biyen kuwi wis tak sedekahne nang sampean-sampean. Ya ora akeh, tapi wong jenenge wong ngasak gak atik bawon. Wong ngasak gak atik bawon. Lah dibawoni jeleput jelwak jek. Dadi olehku sithik-sithik liku ngasak biyen ora akeh rek. Iki tak sedekahne nang sampean. Dados kula niku supoto. Yo nang wong Patekah, tau omah Patekah, Mbah Sudrun gak bakalan duwe jamaah. Sampeyan ki kancaku, sampeyan ki dulurku. Mbah Sudrun dadi apa ning kene? Mung ngancani, tak genano malih Mbah Sudrun meng dampingi, mung ngancani. Ki ngoten tok. Ngoten tok. Lah imame sapa kok Patekah? Sing imami, sing dadi bintangnya bintang jeung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buyahe wis cukup. Wis to, cukup bisa. Terus yang-yangmu, guru-gurumu, leluhur-leluhurmu. Lha aku, lho, maksudnya gak di jamaah, gak duwe. Jadi sebuah komunitas yang gak di jamaah iki namung kula. Kula namung dulur, namung dulur. Aku mendampingi sampean. Jadi wis to aja kuwatir tak gak dadi muridku. Ora. Piye nek arep ngetutne uripku piye? Bisa. Ndak sanggup. Wis pedhot, wis genah pedhot. Wis ndak
kowe sing dadi kucing, tugasnya kucing apa? Meong. Sing dadi asu jenggong. Sing dadi kodhok ngorek-ngorek. Yes, nempato nang kamarmu dhewe-dhewe. Awake dhewe berguru bareng-bareng dateng jeneng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih ya, dadi Mbah Sutur ten mriki namung ngancani mendampingi nggih. Gak arepe madheg dadi peguron sing gedhe, cetakre di murid sing akeh. Maka engko ketika sampean wangsul teko omah Pateka Jalan Sunan Kalijaga Krenceng Ikok Blitar mriki, sampean bali ana mursidmu dhewe-dhewe, bali ana kiaimu dhewe-dhewe. Cetha nggih? Global malih siji sing teko omah Pateka niki sanes daya ning kabeh niki dadi tuan rumah. Sing nomor loro Mbah Sudrun gak duwe murid, sing duwe dulur. Makanya aku seneng luwih disebut wong Pateka. Wis bene sing gawe jamaah wis kono ae wis kanca-kancaku sing nang Malang Kyai Junaidi iku pirang ewu murid iku. Adik-adik kelasku wis bene. Ana sing dadi kiai, dadi iki aku gak dadi dulurmu. Nah, niki tugasnya Yai Munir. Tapi sebelum masuk ke Yai Munir niku siapa? Nyetel suarane Mas Tekno. Siapa? Ayo rek. Iku wapi dalange niku loro, perlu telu. 4 atau 5. Siji ana sing dadi dalang kerusuhan. Nomor loro dadi dalang korupsi. Iya, sakniki lakon dunya ini macem-macem kok. Ya dioperasine sik niku disiapne karo nyiapne niku arek-arek takjak. Ho. Mau andar sampean pancen diberkahi tenan karo Gusti Allah. Sampeyan kasil sing disejo liwat hu yahu. Pertama hu, yang kedua yahu. Ayo rek, kae karo Beti Toto. Ho. Kurang rek. Ngene kok arepe ndang rabi iki waktu. Kok hu kok sakmene iki lho. Kurang. Pol, wis pokoke pol. Ho. Ngono lho rek. Ho. Ho. Yahu. Yahu. Ho, ho, yahu, yahu. Silakan, monggo Mas Tek, niki disiapne. Nggih, saya omong-omong sih. Bisa muni to, Dik? Nggih, ini ya kena senjalo donga kejaba sampean. Putrane Mas Pak Nur, saking ngono Tulungagung, Nur Zeka Rizki Kisan Antazula, dan oleh Badi, dan Manah. Amin nggih. Tak balen amin ana sing banter. Muga-muga Nur Zeka Rizki Kisan Antarjula karo pangeran dan dititipi anak. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah, kula nyuwun dipun reksa saking panggodane setan ingkang karanjam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ngawiti kelawan nyebut asmane Gusti Allah ingkang maha murah tur maha asih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya puji kagunganipun Gusti Allah ingkang mengerani
sedaya ngalam Ar-Rahmanir-Rahim inggih Gusti Allah ingkang maha murah tur maha asih inggih Gusti Allah Maliki Yaumiddin ingkang ratoni dinten kiamat pramila duh Gusti Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ngembah kula dumateng Tuhan lan nyuwun pitulung kula dumateng Tuhan pramila duh Gusti ihdinas siratal mustaqim kula mugi dipun tedahaken margi ingkang leres margi ingkang jejeg karupinipun siratal ladzina an'amta 'alaihim inggih menika marginipun tiyang kathah ingkang sampun Tuhan paringi nikmat ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin sanes marginipun tiyang kathah ingkang sami pinendu lan sami sasar sedaya amin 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 mugi nembadani Tuhan ing panyuwun kula amin. Acara selajengipun lunglungan wayang tae iku banter ora bisa tambahi tambahi nek bumi cukup lunglungan wayang kula suwun mengke nambah sithik-sithik ya Mas dosen UNER Mas Gagas. Lah piye sing wados sing teko niku? Gua mriki. Yo lungan wayang. Pak Ebon. Murung cip laku rene itu. Tangtung. Ki nambahi kali ngajine Gus Munir mangke nggo lungan wayang. Bismillah. Nggih.
babun wa kullu nasi dakilun. Kematian adalah pintu dan setiap manusia pasti memasuki pintu itu. Masih presiden, bakul pemben, ngulama, bakul pak, kiai, tukang pantri, sopo kowe dukun mati mesti memasuki lawang kematian. Tabatul gamelan terbang sewu. mingkar mingkuring ukara akarana karenan marti siwi sing nawung resmi ning kita sing nubo sinukarta mrikraterta bakar tining ilmu luhur tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji
kendangnya kurang rasa titik ya. Kurang rasa titik kendangmu pakai barang ini. Rahmat salam kang wilangan katut nabi akhir zaman sahabat lan keluarga bisa abad kesah pangeran kang kagungan langit bumi tetutulan panguripan kasantosan. Yauma yaku nuna sukal farosil mabesus wataku nul jibal lukal ingil manfus bakal tumpeng mongso para manungsa padha pating balung kaya anak walang kang bubar bakal tumpeng mongso gunung padha pating panculat kaya wulu pedhus gembel kang ambyar iki gunung lagi semayanan mbok gunung Kelut semayan karo Semeru apa ora gunung-gunung padha lagi semayan gumpalan pedhut Nusa Jawa gumpalan-gumpalane pedhut Nusa Jawa kados sing giring madya bala ana sirah sing pisah karo awak ketok isak kantor ning sikile karo sirahe ora gandeng tangan pisah karo sikil luka menganga darah padang ngalir aliran kali banjir banyu lan wedi ana sing mati marga keluarga ana sing mati marga kaliren ana sing mati marga longsor banjir ana sing mati marga longsor marga banjir duka derita menggenang susah gersah gelisah nyakar-nyakar lan rekam kepanikan merojo lelo lan kematian ngintil ing saben-saben sudut panguripan gumpalan pedhut Nusa Jawa prahara menungsa kaya tanpa kenal ampun prahara nerjang karang pradesan mbok akeh desa nang Cisarua ning muga-muga sing mati husnul khotimah Aceh Tamiang sing mati husnul khotimah Sumatera sing do mati husnul khotimah
sing kena banjir Semeru husnul khotimah. Prahara menungso kaya tanpa kenalampun. Prahara nerjang karang pradesan, luluh nglantak omah sawah hutan bukit lan gunung. Mergo alase dibalak, alase gununge digundul, gununge nanti akeh sing ora duwe gunung. Ing ndi Prahara menderu, ya ing kono kaya tekane alam maut. Ing ndi Prahara menderu, ya ing kono kaya tekane alam maut. Nanging bumo diling Famayak mal miskola darotin khaira yara, Famayak mal miskola darotin syara yara. Nang durung munduh utang nyaur sapa nyilih balekake sapa gawe bakal nganggo. Sapa gawe bakal nganggo sapa anjalari ala. Ing kene wahyune bakal sirna. Sapa sing anjalare ala ing kono wahyune bakal sirna. Ibu Ratu Sima kang lairake sira nggih Praja Narayana. Wiwit cilik sira sun kudang dadi kang utama manfaat marang bangsa agama. Ning dina iki kowe kudu adepan kelawan undang-undang hukum Kalingga. Narayana undang-undang Dharma Sastra Kalingga ngajarake kajujuran, ora ngentit, ora nyolong, apa maneh korupsi, apa maneh ning kowe dina iki ngadepi kelawan hukum Kalingga, ora netang sanak kadang. Yen adepan kelawan hukum Kalingga apa ya kowe kudu dikethok sikilmu. Narayana, Narayana. Iya lho nggih. Mengko sing ati-ati jujur lamun adepan kelawan sing jejekne keadilan ana lagi Kalingga Narayana.
buta minggo mergo kena OTT. Kenapa? Simone jejeg malih kena napa operasi tangkap tangan. Bupati sing dadi buta, gubernur sing dadi buta, sapa bakal depan karo operasi tangkap. Sing hati-hati. Sing hati-hati. Sing ana sakjeroning grumbul, sing ana sakjeroning watu banyu, setan-setan Jawa Timur padha metu ana proyek siji, proyek pembunuhan. Sing angka loro, proyek penyiksaan. Sing angka telu, proyek korupsi. Proyek metu kabeh sing ana sakjroning grumbul banyu lan watu metu. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap kantong lerkin sanging esri sang mawe gandrung sabarang kadulukir moyak mayik jadi ngene iki wis kaya dalan ya cah ya kaya dalamnya ben dalam Lutfi ya. Nah bayangan Sreni Mubut, ada Den Suryo, ada Pak Jonggo Inggano, ada Mas Tek Turen, niki. Jadi Mas Dalam Lutfi. Terus pokoknya bayangannya rada akeh ngono wis. Mumet mikir sinden sakmono kae. Nabus sakmono kae niki namung wayang 1-2 jaman. Niki kae dalange ya kurang fit kalau Mas Joko nganti digolekne nang apotek obat nang apotek mau wis pira-pira iso ngancani patekan bengi. Dadi enek sing arep napa wayangan sumuput dalange gamelan terbang sing ya ana niki bagian nyekel demung napa saron niki saron sawangi muput gemben kencer rumah saku kaya balik-balik ampun niku mergo apa dapur sak dhuwure patekah sing ngomong sapa kula Saiku Sorbo saya Sorbo ngoten paling ilmune sak dhuwure patekah iki padha menenga ingsun bakal paring dawuh kece wali kece setan kece
Yuang Bathara kala sesepanku dina iki ana pirang-pirang proyek. Oke. Proyek napa, Bos? Siji proyek pembunuhan. Antar APH aja nganti rukun piye carane. Beres karo tak mleboni kantor-kantor Polda, kantor-kantor Polres, kantor-kantor Polsek ing pamrih. Ajeng kula leboni, Bos. Nggih kantor Hakim Agung. Ajeng kula godha antara PH ajeng kula kisruh, ajeng kula leboni uteke. Ajeng kula susupi getihe, Bos. Bagus. Sing angka loro ana proyek ya kuwi aja nganti percaya antarane panguwasa lan rakyate. Lho, sebabe napa, Bos? Yen donya iki kedadian kaya nagari Kalingga, antarane panguwasa lan rakyat padha percayane ora bakal lakon ana donya iki. Mula piye carane kowe klebu ana pesantren-pesantren, mlebu ana sekolahan-sekolahan, bocah sekolah sowani karo gurune, malah yen perlu gelut karo gurune, jotosan karo guru, gelut karo murid. Wah, dados tugas lo mlebet teng sekolahan-sekolahan, Bos. Iya. Antarane para panguwasa aja nganti lali. Ben ora percaya karo rakyat ben ora percaya karo panguwasa. Kangen to, Cek. Wah, yen ngoten masalahnya mungkin kajenge digarap ben digarap PR iki karo wayang-wayang Kalingga, Dewan Perwakilan Wayang Kalingga. Wah, cocok. Napa, Cok? Cocok. Napa? Cocok. Wis, kok iki ku masalahe apa to Kalingga? Iki masalahe sing mimpin karo sing dipimpin padha ora percayane. Iku ngono. Wis, dina iki mlebu nang kantor-kantor Gempur Kalingga, mlebu nang pesantren-pesantren Gempur Kalingga, Gempur Kalingga, gempur. So jadi siap nih pasukan.